Waduh. Lah picek kok. Iki panjenenganipun mekaten kok. Das Budi. Luka. Ah. Iki tak kepleke pisan mawut ki malah wis ora usah. Ini ora sah ado-ado. Aku ora kepengin rabi tekan ngendi sak enenge wae, kira-kira selir-selirmu kuwi eneng apa ora. Sing ndi? Wedok iki mau. Wedok. Lho, ora ero nek wedok. Sik. Ora cetha kok. Ratu e. Aja mbolokke ratu ngloke ratu kualat. Mangsane ratu are nganggo piye-piye bebas. Ya, milih no. Kira-kira sing seger. Gegeden kae. Kecilien. Kok tipis men. Rene sik. Oh, kuwi kecilik kuwi aja kuwi jek-jek amis rene. Rene. Sik, tak nggo pertimbangan. Kira-kira sae to kuwi. Nah, niku Endang Nungki Widowati. Umure piro? Nungki Widowati. Umur-umuran. Umuripun kirang langkung. Kirang langkung. Maksudnya? Ya nggih, umuripun doktoro kirang langkung sawetara. Kowe mulek ya to. Aku takon umur. Upama 30 ya kurang. Oh, 30 kurang. Jenenge sapa mau? Nungki Widaningrum. Nungki Widaningrum. Minggir. Kowe robot ngene-ngene tok iki. Wes, sekarang aja ngerusui. Ngadek. Nduk. Gini. Duh kok. Melaku kok suaranya kok. Bayah. Jantan. Welok. Menawi sampun macak lenggot bawa bayah jan. Jenengmu sapa, Nduk? Nyuwun pangapunten, Won. Jenengmu sapa? Nggih nyuwun pangapunten. Kala rumiyin pancen waras. Ning dinten sakmenika anu radi gejala. Jenengmu sapa? Cek opo sik? Pripun? Ya omongnya kaya ngono. Lah kok nek tak gantung kok. Malah kados mboten dipun kersaken. Ora jalan aku muh ora ratu e. Nggih. Ngeleh. Ayo teh ora kecethok. Waduh. Jane yo bodene masuk jane. Ning kok nek jane pawakane pakulitane kuning nemu giring. Jane ayo wegah. Lah iki menawi dipun timbang kalih sanesipun menika mboten kuning nemu giring. Kuning mboten nemu napa-napa. Sik, liyane. Sapa? Liyane sapa? Kuwi ngatek jatah sapa? Ya kuwi. Lah, pun saged. Urung-urung kok moro saestu.
Wes kono gek ngadek kok. Rene jajal kene jajal kene. Allah. Pripun won? Pripun? Pripun? Pincang. Mboten pincang niku dasare cacakan joget kula aturi pirsa nggih. Cacakan joget Jawa niku wonten piyambak-piyambak wonten prenjak tinaji. Nah, wonten ngangrang bineda lha niku pas sikatannya berwalang. Jentit, jentit. Oh. Mamah, kak. Won, boten pirsa. Ora. Wes, mosok terus ngene ditemokke mosok. Ha ngene cilakane kowe iki ya. Yo aku malu. Wah, ratu e. Menapa sanesipun? Ganti liyane. Ha, niki kersanipun keneng foto. Sik. Ndi ngono. Oh. Menika sak langkung murni niku. Sopo? Murni Wati. Beh. Murni Wati. Mandek tahun 92 tak 93 murni. Lho kosek to? Kosek to? Ya sajake koyok mantanku. Ampun ngatur, Mas. Monggo dipun purba kemawon. Bengi iki aku iso nyawang kowe. Bayah wong kok kaya ngene. Ngene iki bocah kok tuwi pis. Apa kowe ra dupeni karo ratune apa piye? Kualan nuwun. Jajan to. Kene wong ayu kene wong ayu. Kene. Turutana blantane pun kak. Aku neng kene. Kebablasan, kebablasan. Kene. Kene wong ayu ndelok turutana brand. Hop, bali mundur neh. Picek wae. Pancenipun umur-umuran saya tuwa niku plese saya tambah. Waduh. Lah picek kok. Nggih, panjenenganipun mekaten kok. Terus Budi. Luka. Ah. Iku tak kepleke pisan mawut ki malan wis ora usah. Wah, lha tek ora cetha kabeh iki. Ipin Sekar Mirah. Nah, iki. Oh, iki. Ipin Sekar Mirah. Positif iki. Wah, ini positif pol. Jan lengene, kuwi lengen apa pupu kuwi? Munimu. Yo wontulo. Eh, tekno delok. Oh, gringingen. Bayek. Jan. Wong kok kaya ngene. Wong kok meduk. Bokonge bae. Jalan ya. Lah piye? Jalan ya. Wah, cocok. Masuk iki. Kaya ngono. Nah, litriti. Wah, ngene. Kira-kira kowe tak pek bojo. Gandeng ki mau aku ora cocok kabeh. Mbok mena kowe cocok. Kira-kira gelem ora? Tak pek bojo. Ngene, mik ngene. Aja mbok itek kabeh. Piro? Hah? Wani piro? Loh, sak wani-wanine ratu kok. Lah ini ndelok guayane ndelok wajah kono wis tuwa ya. 75 lah. Ane kunjul 75 ora wani aku. Wah, ratune rada degleng iki. Nae 75 nggih mboten to. Kok wates apa cor-coran? Piye? Kowe tak bojo. Aku ratu saiki. Ora batur. Mangke menawi sampun kelampahan. Mboten gelo. Ora lah, jeneng wis pilihan wis tresno iki arep piye-piye iki tetep ora tak tresnani. Heeh. Wis piye?
Kira-kira kowe engko bakal tapi bojo ora bakal rekoso bakale tuwibana kasur babut wong ayu. Modalipun kathah menika. Duh. Dalem nyuwun. Piye? Griya. Walah gampang wong ratu kok. Ratu ki kowe njaluk apa bakal tak turuti wong ayu. Bakune kowe gelem dadi bojone pun kakang. Piye? Ngono. Eh, buta temenggung. Mrene. Lah ngono kaya kabeh mrene. Nah. Nah, aja nyampluki ratu wis ning kene. Aku iki ratu e. Aku ki ratu disampluki aja. Aja sembrono. Yayan matane. Sampun. Ratu kok ditendangi. Rumangsaku kok. Wong ayu. Mengko wis ketok iki aku sing dadi pilihanku. Aku seneng bodi ngene iki, Prabu Jasantika. Gulune loro. Niki? Lho. Wis, iki genah aku cocok matuk. Matuk. Yo bakal tapek bojo wong ayu. Iya, wis butuhe wis. Ora ketun wis iki pilihanku. Ing pokoke kowe tetep tak tresnani. Kowe njaluk apa bakal tak turuti wong ayu? Ora bakal gelok. Wah, Patih. Dupakara Teh. Patih. Dupakara Teh. Wah, apa iki? Nggih, nyuwun pangapunten, Won. Pancen kalau rumiyin wonten bibitipun epilepsi. Mati. Lihat kaya ngene kabeh. Pun telas. Ora ta? Kowe iki dhisik iki golek bojo iki piye? Lah kalau rumiyin nggih sae. Lah kok ora ning sira sakmene kok siji bisu, pincang, picak, epilepsi. Lah sing cetho iki kepiye? Nggih ben jane nggih